Nimas situase dasare piranti sound system ya saka Belitang nggone lek man tolak ukur sound system ya lek man antut runtut datan reruntungan tengene genti ing sarina Sariman sawa aku dilek kleru ya ujunge. Lah ya aku dilek mengsle iki. Ujunge maksudnya. Kleru gone sapa? Lah mungkane kuwi. Aja nganti kleru. Lah iya. Masa ya aku arep muni sak rambute. Halah keterucut. Malah keterucut arek iki. Caketing ati yen cedak tanasa mulat situ asik Bu Sor ora sah pindho mimine tetep Bu Neneng. Senenge mung jemuk sak enil ngono gah. kuwi iki kebiasaan ndekne iki. Lah iya Jaluke sitok. Kancane wis telu dhewe sitok. Ngono angger ditekoki kok jemuk sak enil. Lah wong aku mangan mau yo mung sak enil. Ngono terusan. Enek wae wangsulane. Ayo pindho mimik. Pindho mimi lan mi dona ayo kang mas bareng hanetepi wajib Ho, iki bareng-bareng. Iya, bareng-bareng. Ayo ki yo karo kono. Ayo. Angger ke bareng wong papat to lho. Barengan. Situasi Dan kaya rombongan ibu-ibu PKK. Alam bendino di PKK pakekne. Maksudnya kan saking seringe PKK kuwi mau. Heeh. Kok ngarep apa kok mburi harapan? Heeh. kang satya satu nganti saiki
Bablaske perahu layar Mas Tony, bablaske perahu layar yo. Atta atunta hohe hohe he. Noneng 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 leleng neng nong. Dewi manunggal rasa kilo wasik he he. Noneng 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 noneng. Hoi he ho. Ayo kur bareng-bareng ya.
lelelelong duwi manunggal rasa ki lho wasik ayo buning iya hei hei ho mas ojo tipe hei ho hei hei ho mas ojo diboyoi karep kocoti tingkah lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran mangke kere jaman mbok ya sing eling Dik eling sapopo iku budaya saling rasa yo bener kandhamu nen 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 non nen non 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 neng oh nen non nen non non ayo ngampil suarane Bu Sur yuk oh oh iya suara seling kumandang suarane dolit kepenak onine unine hei ho lo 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 hei hei